teriring doa dan restu dari kami Wahyu Cipto Budoyo Sengganen Campur Sari Ngadirjo Temanggung. Semoga closing pagelaran seni Walimatul Hitan Ananda Muhammad Gilang Ramadan senantiasa mendapatkan limpahan berkah barokah dari Tuhan Yang Maha Esa, lancar tanpa ada aral sampai paripurna. Mewakili dari segenap keluarga besar BCB, perkenankanlah menyapa segenap pengunjung, penonton, warga masyarakat Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang dengan satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam rahayu untuk kita semuanya. Salam sejahtera, salam budaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Tentunya satu keberkahan yang tak ternilai harganya yang telah diberikan kepada kita semuanya, sehingga malam hari ini kita bisa bersatu padu, berkumpul tentunya untuk mewarnai satu kebahagiaan dari keluarga besar Bapak Ngadiman beserta Ibu Darsi yang menjalankan kewajiban menghitankan putra tercintanya Ananda Muhammad Gilang Ramadan. Teriring doa dan restu untuk Dik Gilang, semoga senantiasa atas sunnah Rasul yang dijalankan di usia yang dewasa, usia yang balik, bisa mewujudkan satu anak soleh yang insya Allah berbakti kepada kedua orang tua, membawa nama harum dari keluarga, berguna bagi sesama, nusa, bangsa, juga agama, juga masyarakat dari Banyudono, Gedong Banyu Biru, Semarang. Salam hormat taklim dari kami Wahyu Cipto Budoyo. Kami haturkan untuk sesepuh bini sepuh di Banyudono Gedong, untuk Bapak Ibu perangkat desa beserta jajaran keperangkatannya. Salam hormat kami untuk tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh kesenian, terkhusus untuk dulur dari Laras Turonggo Jati. Semoga senantiasa malam hari ini menjadi ajang silaturahmi yang insya Allah mempererat tali persaudaraan kita dalam melestarikan budaya Jawa. Kami sampaikan terima kasih untuk sedulur dari Wahyu Cipto Budoyo yang telah hadir membersamai kami. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu Cipto Budoyo. Arum marum burat wangi lir panjaran sari. Burat wangi lir panjaran sari, lintang kembange tawang dedenge bulan kekalang, gerlap gerlip koyo sudo buka pronto asmoro, dasar angin ngomong wangi puspa tutut rasa. Arum arum burat wangi lir
sari arum burat wangi lir Banjaran Sari Dedenge bulan kekalan Gerlap-gerlip koyo sutya Buka ronto asmara Dasar angin gombong wangi Puspa andutut rasa burat wangi lir Banjaran Sari arum burat wangi lir Banjaran Sari rawuhnya sang supo manggala kang hangasta Kardwi warna sesanti kang kunjuk ring Gusti rahayu sakum dumadi rahayu kang marakani rahayu kang hampir sandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairi khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin
Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. Maulaya sholli wa sallim da'iman abada Allah bibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada Allah bibika khairil khalqi kullihim. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'il amin. Untuk selanjutnya kami persilahkan Dek Gilang untuk maju ke depan untuk sesi foto bersama terlebih dahulu sesuai dengan permintaan dari Bapak Ibu tercintanya.
klono siwandono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Raisinga asta pusakaning pecut yai samandiman rapasing merah putut singa barong alas rumah iyo wahi perangi tan saya rame iyo wahi negarane dadi aman oh dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondo dudu kebyaring donya ananging merga jedak kang ngasa Rabasa Prasadra kang maju nindak lakuang goro merga budal to yo
Jonan. Ayo, putar lagi deh. Ya. Ha, oi, ha, oh, ha. Ho, ha, ho, ha. Ho, ha, ha, oh, ha. Ho, ha, ho, ha. Ha, oi. Ya. Ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha, hi, ha. Ha, oi. Kidul kae opo manuk kala dewa makanane opo onde-onde tonggo ayo para kanca taat ring agama ben uripe ayem tentrem uga mulya kidul kae opo manuk kala dewa makanane opo onde-onde dawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akali dukir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akalin jungkir karane kucang zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsar aku mikir imam zaman wis akhir zaman wis akhir dunyane sungsar makmume kentir imame ilang zaman wis akhir zaman wis akhir langite patang atine kabeh uripe zaman wis akhir zaman wis akhir langite patang atine kafir uripe zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing urip sing arep zaman wis akhir zaman wis akhir banjire pandang sing mungkir sing arep ikhlas
Ceritane wayang Jambi ing projong ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Pratandha siaga magita gita wahyu cipta daler kadya prapancana budhata yo bukya ayo le tangi wayang ramayana ing negara ngalingkon raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Sinta Anoman sing gedhe putih suwataman Sinta tidak unik konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi gedhe semangat oh
mawon sorak gumrokan boto rubuh ayo tarik kendaraan sing ho tekan si paling seberat saking dirgantara ho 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 Pangeran Sutil Laksono Bapak Dono Pangeran Sutil Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring belas kawulan Bapak Dono Pangeran Sutil Laksono Bapak Dono Pangeran Sutil Laksono Pangeran di paring sandang paring pangan paring belas kawulane kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing
tresno welas sejati pungkasan sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo iya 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 ayo, bukti, satjane awak boleh. Mahmud rasa kamanungsa murah tata tamalan durjana wana wasa campur gundul sujan motan bisa pinilaya kiri kendi mawing-wingo tuwondo amut-amut cecen reksa bumi ajeng asri medo amuk tata saputra mamut rasa kamanungsan murang tata tamalan durjana wana wasa cambul gundul sujan mota bisa pinilaya pibutur kang luhur ojo lali kang marang paciban lamun sinawa teman agawe kandung sulas lakane lelewo sarwa kadesi nante plapare sepi
pantes kalampun tadi kembang gitu. Ya, kapan? Kang carito, aku sang prajurit Kang Setri, Kang ora iso ketata, Kang kudu klampah. Kapyo kabuka pasmo kedaman ubrek geni pasrah bawah saya. Kayong ngene yen nandang loro asmara jroning nala mangambar arum puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu ya ayu memandi jantungku. Binarum suarane wis kutung kamelane ratane indah asli siapa lan bermati carane bang seduka semput taplang menonone sora rambe caran sendit awas kengane to
Benamung suarane wis cukup kamelati Ranane indah asri siyo kolak-kolati Jarane jangan depan sing kang sebutan blak Penontonne sorarambe jangan setir tradisi ayo diundi-undi Jeneng sawi jeneng kang carita para satriya kang maju ning kalangan pabaratan anggone nebus dharma jalmane ayo ditanjalmo ing alam donya kudu sambata lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima ditanjalmo ing alam donya kudu sambata lagu utama tansah eling kang kawasa sabar uga nerima bekteni marang wong tuwa ben oleh endah suwarga paraku becik ayo le bekteni marang wong tuwa ben oleh endah suwarga laku becik ditindakno ben ora dadi kuyung rukun marang tangga tulung marang sasama sipat kira iku kameki kang hodo kang tembus kang hambat kang ombo arek kene le kuyung rukun marang tangga tulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik olok ketara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para kina becik katite olok ketara sluku bathok lailo sirama menyang Solo oleh payung muda cendit
lupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam Dukus pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upayen upah meteni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golek no duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ila ilu siromo menyang sulu le oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku pato pato ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buto tak lilo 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 ledo tupenengo ojo pijenake anakku sing bagus rupane yen nangis bagus sih ayo kondur kondur bebarengan ngati hati ojo do gocengan metu pinggir pinggir sisi kiwa ngati hati yen ono bebaya
kondur kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo dok gojekan metu pinggir pinggir sisih kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bebaya ayo kondur kondur bebarengan ngati-ati ngati-ati ojo dok gojekan metu pinggir pinggir sisih kiwa ngati-ati ngati-ati yen ono bebaya. Sore-sore kebun iki cai wono lembuyang ombok kodhoki yola indo ya ilola yola le ala kebo biru kebo siji sumune loro cai wono lembuyang ombo kodhoki yola ilo ya ilola yola le dewe yola le ala kebo biru sore kebun biru cai wono lembuyang ombo kodhoki yola ilo ya ilola yola le dewe yola le ala kebo biru sore kebun biru cai wono lembuyang ombo kodhoki yola ilo ya ilola yola le ala kebo kiro. Sentit lulupa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golekno duit cukup patok ilang engko sira menyang Solo oleh payung muda sentit lulupa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golekno duit.
Eling sira manungsa jaler estri enom latuwa saben dina padha elingo kapan-kapan nampa timbalan kang maha suci kelem ra kelem bakal mati bisa lidi penganggon putih yen wis budal ra iso pulih tumpakane kereta Jawa rudane papan rupa manungsa jujukane upaku tanpa bakal tanpa rasa umaira ana lawange turune dhewe ra ana kancane ditutupi ancang-ancang dijuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawa tangisi kaya wong nembang yen ajine arah-arah iku berpodo yen imane ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat zaman edan wong tua rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake iki piye wong tuwa rapi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake yen digoyang ser adu penake
lir ilir lir ilir tandure wosum pilih tak itu royo-royo tak sanggup pengantin anyar jangon jangon beneno blimbing kuwi lunyu beneno kanggo masuk toto tiro kumintir betahing pinggir toto mono rumah tono kanggo sipo mengkusuri upung pada rembulane upung tempat kawanane sun surao sura iyo ilir tanduri musumilir tak itu royo-royo tak sanggup pengantin anyar jangon beneno blimbing kuwi lunyu beneno kanggo masuk toto tiro kumintir bedahing pinggir tondo mono rumantono kanggo sipo mengkusuri upung padang rembolane mumpung tembar kalanane sun surao sura iyo. Turi putih ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung leret diponyoklo wong ira kepake opo kembangi apa kembang
mata tegese guru yo iku kote tombo ati iku limang perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu dikir wengi ingkang suwe kaping pati wong kang soleh kumpulono kaping limo wetengiro luwe ono salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembatani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillah isolatan daimatan bitawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillah isolatan daimatan bidawami mulkillah. Kami sampaikan ucapan terima kasih untuk segenap warga masyarakat Banyudono, Gedong, Banyu Biru Semarang, juga untuk segenap pengunjung, penonton, terkhusus untuk keluarga besar Bapak Ngadiman dan Ibu Darsih. Segala kekurangan, kesalahan dalam kami menyampaikan hiburan atas nama Wahyu Cipto Budoyo. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa dan restu untuk perjalanan pulang kami semoga selamat sampai tujuan dan sampai jumpa di lain kesempatan bersama kami Wahyu Cipto Budoyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam rahayu.